Sing doyak. Iya. Cempluk apa cempluk? Cempluk. Nah, soalnya Ya cempluke cempluk. wah aja madhep rene to. Lah piye lah momen kok reso madepan? Kaya semrepet. Lah ngopo? Dul. Lah piye nek omong-omongan ya cerak-cerakan depan-depan ngene iki. Ning tenang, Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delekke. Lah ngopo? Hanya tremeng e. Ya ya rak nek nang panggung ngene iki rasa mikir bojo. Oh iya iya. Lah iya. Mikir ya aku ra iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh, rande untu. Oh. Lah piye to? Ya duwe ning ompong ngono. Nek ra duwe ki ra blas. Ya duwe sithik. Sithik mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya untune dodolan nandi? Untune. Iki wingi turu nang dalan. Nggih. Kebiaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus Lah kok tekene digedhoke ning cangkemku. dadi rompal ngono. Ayo ge diwiwiti. Gentho sing sangar. Oh iya. Sing galak. Ayo ya. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan belasungkawa. Oh iya injing karo penyanyi almarhum Bapak B.J. Habibie, Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi kusnul khotimah. Amin. Amin. Ya jaluk ngono ya Mak. Iya. Ayo diwiwiti. Si cempluk saka pasar, gentho wis ning dalan sik. Pasar ngendi? Oh, sasar takoke pasar ngendi Oh kok? lah engko nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya? Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae, Mas? Ngapa cempluk ning pasar kewan? Wah urung-urung korban ding ya. Oh, oh. Ya, ya. Turuk, turuk, turuk. Sing galak lho. Ayo kowe wiwit mlaku. Ayo Tin. Aku ya. Kok sik. Lho ki ana. Lho kok dicegat kok sliringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Petok. Sabar, Mas. Gentone iki nyegat kok njur sliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbok minggir nang arep liwat lho. Tok tok. Ya. Iki cempluk iki. Mbok suarane ora sih. Lho, yu cempluk iki. Wis Suramenggala, Mas. Gentho iki anak warok. Suramenggala. Nek gentho ki glece. Oh, piye pemane? Ayo cempluk iki. Wah. Oh iya. Iya, aku cemplok arep miye arep ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok genthong. Lah omong dipedhot. Lah piye? Kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Aku mau nek dipedhot-pedhot. Kowe pengen sing dawa. Heeh. Tak ceke sik. Arep nanti ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yuk. Mbok minggir aku. Saka ngendi kowe saka ngendi? Aku saka pasar. Arep Pasar. apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Mbok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ono nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Iki kok iki nyegat cempluk ora ngrembug janganan. Ngrembuke blok, aku ki suwe ngenteni kowe lho. Tenang kok. Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya sak arep. Pengembangan. Ya wis apa-apa. Lho, Apa? apa kowe ora krasa? Ora. Nek ra krasa genah.
Lah ya aku ora krasa lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhnya apa lho? Pengaruhnya apa? Lah kowe ndonga. Nek wong lemu dijiwit ngono ora krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru mesti kena balung ta? Ye. Mbak kowe minggir ta aku tak liwat wis nak dinteni simbok lho. Aku gelem minggir ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ki. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis to Nil. Salemburi, tangane salemburi. Sore ra. Ora. Tutup kelire. Arep apa? Ora gelem rene kok. Nek ditutup mesti tak paksa kok. Ambek dipaksa ora apa-apa parani kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Oh. Rene. Ngapa? Blok. Hei. Blok. Rene. Aku mau nembok dumuk-dumuk. Kowe kira pernah Mbak Yuku to? Lah ya kene ngerti. Ngono kudu tresno karo adine. Eh? Adine njaluk apa-apa dituruti. Lah mbok kowe ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njek arep ngono aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang Blumbang, rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya arek seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya tok gento. Dah. Tok. Tenan. Pi, tresno aku ina. Mah, Tresno. mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejekne. Apa iso jejeg? Wah, dikenteng magic. Coba arep dadi apa dikenteng magic? Lho ora. Ora. Nyali apa karo liwat? Ayo liwat to. Ya Ning apa kudu nyali karo aku. mikir. Ah, kudu Lah betul. ya nek aku Apik. mah Ayo to. aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Sik, dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Aja cengeng. Iya, iya. Pingo yang ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos. Ayune. Oh. Ayune tumpuk.
Matur nuwun. Ya, matur sembah nuwun, Mak. Wis kelakon sowan ana ing dusun Kalinangka. Iya. RT 04. Griyep-griyep matamu kuwi. Bangun jiwa. Kak aku ki arang ya mripat wis rusak kok ya no. Kacamata ya malah tiba ilang. Iya. Ya ora apa-apa. Kalinangka kasihan Bantul bangun jiwa. Ya, mengiki kepareng ngadani merti dusun ya Mak. Iya, ngadani merti dusun. Ya ora ana atur ingkang pantes diaturake jaba muga-muga apa sing wis dijangka digayut dening para bapak-bapak. Pinisepa muda werda mitra kawruh sing lenggah ning Kalinangka kene bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening pangawasaning dat kamurweng dat ya no. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Iki awak dhewe sowan mrene sak rombongan. Ya. Tur dasare ya ki ngagem gamelan wayange Pak Mantuk nek ora kleru. Iya. Ya isih sedulur karo Pak Gedek. Ah iya. Adine Mak Gedek ki Pak Mantuk. Oh. Sing tuwa ki ngene, sing cemam ngene. Aja sembrono. Aku nganti lali ora ono ning aku iso pangling-ling lho no. Iya. Ora ono ning aku tak takoni saking pundi Pak? Sampeyan niku lali-lali kula napa Mas ngono? Tak mat-matke. Walah, Pak Mantuk mbiyen tau tatene mbali karo awake dhewe iki isih nom. Iya. Saiki wis tuwa ya wis pirang taun lete kok Maya. Iya. Ya surat dadi ngopo karo isisan ngaturake iki eneng plakat pancen ditulis bintang tamu Seono dan Elisa. Ning anakku wedok Elisa iki sone sowan mengko gara-gara no. Oh, iki eneng acara mau aku matur panitia ya wis diterima ya. Dadi ya kudu sak tundha sak bilik-bilik ya. Dana Elisa ya wis tak jalukke dhewe mengko tak balekke separo. Oh, merga isone temangkat ya ming separo. Aku tetep tertib profesional kono. Iya. Ora kok limbukan ora iso terus ditetak kabeh iki ora. Ya engko dikunturke. Sesuk-esuk nek kelingan. Oh. Konjur neng kelingan, mesti kelingan aja kuwatir. Ya. Ning ora bakal nyuda kemeriane mbengiki mergo sinden kuwi sinden patohan kabeh. Ya, sinden esuk anu cilikane mangan bung kabeh no. Ya. Bareng gedhe do ranti isin. Ha iya. Mula mentale pancen wis mental dadi kabeh. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Mak. Iya. Wah gamelane apik. Wayange ya apik, wayange ya becik. Ya. Iki ya disewake. Iya. Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun pisan meneh. Muga-muga tansah njaga marang guyub kerukunan. Ya. Lan uga bekerja sama karo Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul no. Oh iya ya Mak. Iya. Dalam rangka bersih dusun Kalinangka. Iya. Fotoku nek ngono kae gleleng ya no. Heeh. Kaya ijik enom kae lho rasane. Asline ya wis. Kowe nek ngerti aku nek buka blangkon ngene iki wis do pangling kabeh kon. Lah ngopo? Aku buta saiki. Oh iya. Kene iki ora ono rambute pisan. Mbok ora apa-apa sapa sing ngeplaki terus ki. Iya. Nek bayi dhuwur ana rambute iki genah konangan. Iya. Mesti kelakuane bapakne kuwi. Iya, nyundal-nyundul ning aku ki ora. Ya ora apa-apa. Mulane aku isin saiki nok. Ya. Mesti nek ndi-ndi nganggo topi. Ya wis ora apa-apa Mak. Iya, yo diaturake iki mumpung ana Mas Sehono. Wah, suwe ora ketemu seneng ora jamak-jamak no. Wah, arep ning Kalinangka bes kape anyar. Iya. Leleng benike Mas kuning-kuning jan. Ya, ayo. Monggo Mas Sehono jumeneng mriki ngrencangi nglipur sangane para pamirsa Mas Sehono saking ima kiri Sehono iya piye dagelan nek wis ana wis entek. Iya. Pokoke iki aku nek nganti kemekelen aku izin panitia medun nguyuh lho, Nok. Iya. Dadi mben kae tau ya aku nganti kemekelen nganti kepoyo-poyo mergo ana. Iya. Dagelan ra nganggo konsep ya wis ngene iki. Kula piyambak menika kepoyuh dhewe kok. Sebabe? Nun,
Sebabe beser. nggih menika dipun timbali warga saking Kalinaka. Nggih, bangun jiwa. Bangun jiwa. Jiwane dibangun ben uripe saya maju. Nggih ta? Heeh. Ning keplok siji wae. Keplok ki ra apa-apa. Sing penting ki kelanjutane. Kelanjutane maksudnya piye? Lho, diteruske le do seduluran. Rukun nak gawe santosa, nak arep kuat meneh ya ekonomine digawe sing kuat. Betul. Wah, saiki mundak lho sampean. Habis kabeh anyar kok. Alah meng ngono iki lara-lara. Leres. Wah, kok nganggo lambang bintang, Pak? Nggih menika. Kok Gatotkaca. Mboten. Kok ndak Gacawaca kok tuwa. Gatotkaca kok Gacokwaca. Omong guys mulai klera-kleru. Aje. Sentek untune ana asin. Kuwi pasangan kuwi. Nggih, pancen kula rada bladhok. Namung kula pangan dhewe kok untune. Kowe ngopo? Hahaha. Iki oke lho penggemarmu kae kanca-kancaku. Anjing kanca-kanca kula kabeh saking PWKS ya kathah. Heeh. Saka nggon Maklaran Pit ya ana. Sapa Maklaran Pit ki? Tak goleki angel ya Mas kae. Ya wis kono wae heeh. Ya bane rasah digawa to. Nggih. Nggih Mas. Sehat to Mas Yono? Ya alhamdulillah namung sekedhik flu. Ora kok pasuryane kaya pucet. Oh nek niki dasar. Saya kalau niku semakin lama kok semakin bagus. Bangane rano le ngalem. Ayo sing areng ngalem ya sapa? Ayo rano to wis. Ya rada sauntara ora ketemu karo aku kok ya. Aku ya mikir po saiki sengit ya karo aku. Ah kok sengit ngapa? Kok ora tau dijak. Cedak wae ora dibel aku ya. Lho cedak ki ngendi? Nun, Pas cedak pas nendi aku? lho pal bapan, pal batrang Gitu? Pal bapak. Nggih, pal bapan. Nek Bukir Sari kae tak bel ya HP-mu mati. Dek napa? Nek Bukir Sari wingi kae Mboten mawon. tak bel kok memuni nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Ah niku pas sibuk. Nggih. Lah iya tegese ora aktif. Lah nggih. Nek aktif wis tak kon mara kowe. Ah nggih tur nek kula aktifke kula ya mara kula. Omongane lah jelas. Niki wonten anu titipan sekedhik niki mau. Apa? Anu Dimasena. Waduh. Saking bapak-bapak polisi. Nggih. Monggo kula aturi mriksani wayang nggih ampun ditegake griyanipun. Oh nggih. Lan motor-motor sing gadah lho niku. Nggih. Atos to. Tak omongi to. Piyai semene iki kagungan motor kabeh. Aku iki kur manut ngendikane Pak Polisi ora tak kurangi. Sing muni sik gadah iki Pak Polisi ya. Heeh. Kula aturi nglebetaken griya menawi sedeng. Bila ngece meneh to. Ha iki piyai kene iki omahe gedhe-gedhe. Lah ngerti. Ora kaya nggonamu mah mung kebanjiran terus. Lho, nek rak seger. Seger lho. Kok kebanjiran kok seger iki piye? Sesuai alum ngucet. Kula niku niki pun apa niki keluargane Pak Panut ya akeh. Nggih, gitu apa mo Panidi. Ya dia. Aku ya kur ngawur. Sing ngendi Panidi? Aku ya kepen ketok gapyak ngono to. Oh, gak Nggih Mas Eno. Nggih. Wah, jane sampean arep dikancani Mbak Elisa isane rawuh mengko gara-gara. Sampean ora bali tekan gara-gara. Urusane karo aku, ora karo panitia. Mbok sampun ngaten menika. Kula niku nembe betah saestu. Ngene lho, Mas. Aje. Aku mau matur karo Pak Mantuk ki semune atiku ya getun. Iya. Kok aku kok ora iso nyukupi apa sing disuwun karo panitia. Mbak Elisa ora iso teko. Iya. Tekane engko gara-gara mula. Mas ana mengko ya tak candhet aja teko kundur. Sampeyan ku hitungane gara-gara ora karo panitia karo aku. Wong kula nggih pun dibel kalih Mbak Elisa niku. Muni piye? Kring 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 kula tuh minggir. Kuwi bel popit. Bel pit. Trembelane. Nggih nggih namung sekedhik ngeten niku. Anyar terus. Aladine bus kabeh ya anyar. Nggih. Jahitane rong bayar kok sembrono.
Ampun kuwatir. Cek Mas Eno. Santai mawon. Nggih. Ya, ayo bengi iki ya tak isono sing tak sediani kanca kono. Oh iya to. Sapa? Mbak Tatin. Nah, iki ya ora kalah gayeng. Ya. Ayo, Tatin. Seono ketoke wis seneng banget nek entuk Tatin kaya. Mboten, Mas. Kula niku mboten tahu seneng tiyang estri. Ning kula le nekoke kula niku kathah sanget. Sing nekoke sampean? Putri-putri. Tripu-tripu, putri. Heeh. Oh ya syukur nek do nekoke ya. Kabeh do nekoke utange. Tatin ki ya nekoke sampean. Nun, Tatin ki ya nekoke sampean. waduh plerokane. Mau neng nggon apa transit muni anu Pak mengke kali Mas Yono apa? Heeh. Kowe engko limbuhan karo Mas Yono sik ya. Isin. Karo rada berbunga-bunga ngoten. Jan ngeri. Engko nek bocahe wis muni seneng wis ora iso dipenggak wisan. Waduh, wis dadak alteran ki. Dadak apa? Alteran Kok dadak alteran? ben pothok. Ngece kowe ngece. Lho, pripun ta? Ngece dek nek pothok. Mboten, mriku rak sehat kula cilik. Lah piye carane gedhekke? Halteran, Mas. Alteran kok ngene? Lah piye? Ngene. Aku nek loro. Amboko siji, Mas. Ayo Din, ngadeg Din. Ya, iya. Niki saestu to? Tenan kok ya. Ayo Din. Waduh, getun geduwung aku. Gak ketun-ketun Kok apa? ora mau-mau. Mangga wae iki ya. Iya. Lek ngundang sapa iki? Kamas. Oh, Mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Yes. Kalau mbiyen nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kak. Nggih, kula tesih kemutan lho le ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek medhok wong ayu ki ra cetha Mas. Lah pripun? Oh sik, kok ora cetha matane apa-apane? Ora. Ah piye? Gak arek kepiye. Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon, Ji. Basa ora ya. Rasa basa. Kalem aja. Iye. Ye. Iye. Ye. Pripun Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali. Ah kesuwen kok. Kesuwen lha wir. Kesuwen le petuk meneh. Lah saiki wis pethuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu apa? Oh, Ketoke ora e. Heh, Ora. nek rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Saiki beres lah sak kuwatir. Nggih Dek wingi ketemu, sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Ya. Kowe dek dolan nggon aku wingi ya nakoke Tatin. Tatin ki omahe ngendi to ngono ya gayane. Seduluran ki aku seduluran ki kudu ngerti. Oh, omahe ngendi? Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Ah nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah? Aku dadak nanggon aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kelingan anakku mbiyen ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kelingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Cih. Heeh. Saking ngelake mbokne kesel ka lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelop. Susah aku. Iya. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos to. Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Kok ngendi? Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki
Praga. Nggih. Oh, iya. Iko ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Lah. Eling ngandani. Lah engko nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Iya. Kok nek dilalai mampir ngono aku terus tak kei mikku. Kok rak ya njuk piye ngono lho. Piye? Gelem ora kira-kira? Ora mlecat-mlecat to? Sago. Ya ora oleh muni sago kok le ngono lho. Saking ngumpeke sago. Lah yo raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Apa nek tak kopi teh kula apa nek? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku duwe kopi teh karo Karo coklat. kok Coklat. coklat. Rung mesti. Lah milih sing endi? Tak omongi to. Nggih. Iki lho ana nawala iki lho. Oke. Pak sapa saka Pak Mantruk. Oh Pak Mantruk. Heeh. Sugeng dalu Pak Mantruk. Sendi, Napa? Pak Pak Manduk Manduk sing endi? endi? Sing ndi to? Lah? Ya. Endi? Ki panitia merti dusun nyuwun fragmen suminten edan Tatin karo Seono. Apik iki. Gak kur wong loro toprakan. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gentro? Aku maling ya, Mas. Kok maling piye? Gentro ora gentro. Gentro apa Gentro? Gentro ning sok gentro. Edian kok iki. Oh Gentro ta ya Gentro. ora. Aku ora apal ketoprak kok ya. Lah aku ya ora. Nek Tati anu nek Seono Gentrone Tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya, Cempluk apa cempluk? cempluk. Nah, soalnya Ya cempluke cempluk. wah aja madhep rene to. Lah piye lah momen kok reso madepan? Kaya semrepet. Lah ngapa? Duh. Lah piye nek omong-omongan ya cerak-cerakan depan-depan ngene iki. Piye? Ning Apa? tenang, Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delekke. Lah ngapa? Hanya tremeng e. Ya ya rak nek nang panggung ngene iki nasah mikir bojo. Oh iya iya. Lah iya. Mikir ya aku ra iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh, rande untu. Oh. Lah piye to? Ya duwe ning ompong ngono. Nek ra duwe iki ra blas. Ya duwe sithik. Sithik mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya untune dodolan nandi? Untune. Iki wingi turu nang dalan. Nggih. Kebiaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus Lah kok tekene digedhoke ning cangkemku. dadi rompang ngono. Ayo ke diwiti. Gentro sing sangar. Oh, iya. Sing galak. Ayo ya. Ayo. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan belasungkawa. Oh iya injil Karo penyanyi almarhum Bapak B.J. Habibie, Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi kusnul khotimah. Amin. Amin. Ya jaluk ngono ya Mak. Iya. Ayo diwiti. Si cempluk saka pasar, gentho wis ning dalan sik. Pasar ngendi? Oh, sasal takoki pasar ngendi Oh kok? lah engko nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya? Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae, Mas? Ngapa cempluk ning pasar kewan? Wah urung-urung korban ding ya. Oh. Ya, ya. Turuk. Sing galak lho. Ayo kowe wiwit mlaku. Ayo Tin. Aku ya. Ngopo sik? Lho ki ana. Lho dicegat kok sliringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Petok. Sabar, Mas. Gentone iki nyegat kok njur sliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbak minggir aku
tuk. Ya. Ya jemblok iki. Mbok suarane ora sing. Lho, yu cemplok iki. Wis Suramenggala, Mas. Gentho ki anak warok. Suramenggala. Nek gentho ki glece. Oh, iya piye pemane? Ayo jemblok iki. Wah. Oh iya. Iya, aku cemplok arep mier ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentrong. Lah omong dipedhot. Lah piye? Kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Aku mau nek dipedhot-pedhot. Kowe pengen sing dawa. Heeh. Tak cek sik. Arep nanti. Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yuk. Mbok minggir. Saka ngendi wis saka ngendi? Aku saka pasar. Arep Pasar. apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Mbok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ono nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei, iki kok iki nyegat cemplok ora ngrembug janganan. Ngrembuke blok, aku ki suwe ngenteni kowe lho. Tenang kok Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya sak arep. Pengembangan. Ya wis apa-apa. Lho, Apa? apa kowe ra krasa? Ora. Nek ra krasa genah. Lah ya aku ora krasa lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhe apa lho? Pengaruhe apa? Lah kowe ndumuk Nek wong lemu dijiwit ngono ra krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru mesti kena balung ta? Ye. Mbok kowe minggir ta aku tak liwat wis nak diteni Minggir, simbok yo. lho. Aku gelem minggir ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ki ora. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis to Nil. Salemburi, tangane salemburi. Sore ra. Ora. Tutup kelire. Arep ngopo? Ra gelem rene. Nek ditutup mesti tak paksa kok. Ambek dipaksa ora apa-apa parani kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Oh. Rene. Ngapa? Blok. Blok. Rene. Aku mau nembok dumuk-dumuk. Kowe kira pernah Mbak Yuku to? Lah ya kene ngerti. Ngono kudu tresno karo adine. Adine njaluk apa-apa dituruti. Lah mbok kowe ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njek arep nganu aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang Blumbang, rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya arek seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya tok gento. Tok. Tok. Tenan. Pi, tresno aku nang. Mah, Tresno. mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejekne. Apa iso jejeg? Wah, dikenteng magic. Coba arep dadi apa dikenteng magic? Lho ora. Ora. Nyaliyo ta karo liwat. Ayo liwat to. Ya Ning kowe kudu nyaleni karo aku. iki. Kudu Lah betul. ya nek aku Apik. mah Ayo to. aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Sik, dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Aja cengeng. Iya, iya. Ping kowe ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos.
ayune. Oh. Ayune tumpuk undung. Piye Glemra? Mah. Dasar ayu. Iki iso naboral. Iki slendro iki. Aku suaramu pelok. Lah mbok yo dipelokke. Ra yo gampang gamelan banging rubah cangkem. Bener. Ayo to. Iya. Wes pancen cah-cah ora valid. Bae ini. Bali dipelok. Oh iya. Iki sandalmu kok kur siji. Lah aku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. Ayune. Hei, suara gentho iki sing kasar ora. Ayune. Gentho kok ponakane Roma Irama. Ayune tumpuk undung. Dasar ayu lengkung I love you my darling. Apa? Hediah. Piye? Ana ngono kuwi tambah entangane iki lho. Meripat kocak. Wah, Mripat sapa? gogrok piye? Mbok kalimate sing apik kok. Mripat kocak mek gogrok. Hah? Engko tak jumpute. Pipi nyonjuren saturing. Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. Ya kudu polah gendro. Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing halus. Ora diajeng. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar ya? Lah ya aku mah lho. Sun man peke sun ben pinjuk. Ayo wong ayu sun pondro. Kelamur kowe. Ora. Kaget aku kowe. Mah kaget dhewe, Pak. Edian awi. Lah piye to mbok rasa ngono kuwi lho. Ngopo? Ora apa-apa, Mas. Piye kelem ora? Ora sudi. Apa Pak arep seneng bapakku? Lah luwih becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. Bapakku wis ora ono. Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. Bapakne gentok ya isih urip. Bapakne gento isih urip kandhane Pak Seno. Jenenge Surabangsa. Suro bangsat. Sopo sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat aku moh nek karo kowe kok. Ini tak delok Pasuryan. Ngopo? Waduh, kaya film. Iki campur sinetron, Mas. Iya. Sinetron apa? Sinetron kok Warok Suramanggala. Wis ono Mas saiki. Oh. Saiki do dicekel produser India, Mas. Aku ya sok rono. Hai, Hai. kowe mripat Pujambi, sapa? Hah? India. Rambut Jabi. Oh, lampu Jambi kuwi mau. Lah kowe sapa? Sahrukan. Sahrukan? Lah apa piye? Bener. Sarukan kok kaya Wis apik gentho wae. Aku gentho apike. Ah, ini le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. piye sagurna? Ya saku. Apa tangane ngono-ngono? Aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene. Kowe rak tanganmu iki ora sok ngene-ngene iki gila. Oh gila lho. Heeh. Pancen nakal kok. Anteng ya. Ya.
Iki kok iki Aku terus kan piye lho iki nek ketoprak tenan penontonnya nesu lho pisan. Ah gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya terus kilang-kilong. Ah manut to Mas. Gentho iki ra iso meneng. Kulo gelem ra Mbak Ayu. Kulo meksa tenan, tarik tenan. Dian kok. Ora mau. Ayo. Ora meh. Ora peduli pokoke candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Sak kecekele. Ora ketoprak dadi kok. Ra entuk tangan ya pundak, ra entuk tumbak. Mah nendang Pak Wondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembruk iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye? Kok dadi lemet lho? Lah wis semono bitinge nyocok. Lagi padha-padha le rande untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo Frane. karo jenengan. Iya. Trah, Trapo? gawe bubrah. Kowe iki ngawetin. Piye gelem ora? Moh. Gelem. Enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kanu kok ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Iya. Maka dari itu. Mbok coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Iya juga ya. Rupane kaya tukang pijete kono. Kayak aku. Ning membo. Itu Mas. Arep terkenal iki kudu ngono. Iya. Tin. Sopo? Plok, rene. Ngapa? Aku gelem rono tanganmu nang mburi ngene. Tak parani ya. Loh, ya mungkin mlaku biasa wae to. Rewel. Ganti Seniwati weh. Lah apa? Golek sing Seniwati budhek mah penak. Lah kok Ora krungu nang. arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus tunguk pinggir kono. Terus tak jongkongke. Wis iki. Kok masa arep dijongkongke kok? Lah piye to? Ana pojokan ngono. Ayo kono etoke wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkongke blek, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Dong Napa? apa? Napa? Awake dakon wae ya. Aku ora Kaya iso jaman dek cilik kang kecik. Nah, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Nah, terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Wah, iki akeh. Sumintene si Orisa. Wah, apik wis. Ora apa-apa meteng ora apa-apa, ora usah dianggap meteng. Wah, kok darani aku, Mas. Wah, Ora. iki mah aku ya tibana banget. Aku ra mangan pulute kena nangkone. kualik no. Kuale. Yo, Ya piye? Wis aku tak liwat gentong ngono. wis aku tak liwat gendong ndak dadi kandhani lho iki. Lah iki gentone kurang nekat. Oh kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong mirong-mirong mlayu adoh ra lho kok. Mah cedak bakule kacang kok. Ya. Ayo. Sus aku tak alih deh tangan. Weh. Ora ono lho. Kowe lunga tenan. Iya lunga aku lunga dhisik. Dian. Wong kok ditresnani ora kena. Kono wae. Ayo Sa. Kowe pinter nek ketoprak kuwi. Alusan kowe wis. Alusan. Bambangan. Yo. Tok. Ayo matu ayo. Ayo rono. Den Mas. Opo? Apa kowe sing jenenge Suminten? Injih Den Mas, leres. Kok ngetek lho.
Oh, suminten ki kowe. Aduh, enten wis arep edan kok kuwi dadi. Wah, Omongane wis ngono kuwi. tiwasaku ora kersa dijodokke nganti ditundung lunga karo Kanjeng Rama ing Trenggalek. Mbah. Jebulane suminten ki yo apik tenan. Lah terus pripun Den Mas? Lek mundheke kok ngisor. Iki pemainnya ketoprak lagi meteng kaya dianggap ora meteng. Oh. Iya, iya. Waduh. Kowe suminten. Nggih Den Mas. Iki rada penak nek dicekel gampang. Sale wong edan. Kula kapang kalih panjenengan Kang Mas. Yo kepang, yo kepang. Kapang. Kapang. Neng aku lera seneng siji. Pripun? Kita sing wong wedok kok menek wit kambil. Rak yo gawe lingsemku to. Ah, kuwi mergo saka tresnane kok. Nganti aku Saking koleku kedanan. melirik sithik tek. Kambil. Menek kambil Mas. Kula ki pengen ketemu sirane aduh kepiye iki. Ora piye-piye. Kowe mesti deg-degan mergo kowe tecaketan karo wong bagus sikit aku, sikit Yuwono. Jenengan ki ten pundi to? Ngarit. Kula padosi mboten ketemu. Saiki wis ketemu areng apa? Piye? Aku ora tresno. Mergo aku wis duwe pacangan dhewe. Sinten Den Mas? Cempluk Warsia putrane Surumenggala. Mbok kalih kula mawon. Ya nek iso diloro ya ora apa. Cara ngendi kuwi? Ya Mas. Ya ora entuk kaya. Mengko akhire Den Mas Subrata jebrot mata kuwi nek kaya ngono kuwi. Oh iya. Aku ora iso nampa karo kowe. Aku ora iso nampa karo kowe. Kenging menapa Den Mas? Kena beling. Kenging menapa kok mboten saged napa kula? Mergo kowe ora ana ing jeroning atiku. Mbok kula tak mlebet mriku. Delo wae ya. Piye. Saestu lho Sing Den gedhe Mas. pangapuramu aku ora iso nanggapi sliramu. Den Mas. Wah nek iki tenanan. Pripun to? Ora apa-apa kaya. Ora apa-apa piye wis kaya ngono kok. Etoke iki rasah dianggep ngono lho. Ya kono nyekeli pundak ya kok nyekel pundak ngono kok. Den Mas pripun to? Apa? Ndak weruh ngisor. Maniku tresno sangat kalih panjenengan. Wong tresno ki ora kudu duweni. Nah, terus pripun? Kudune pripun ya? Piye? Ndak pripun to? Wis mengko yen jodoh bakal ketemu meneh ya. Aku tak kondur Ampun, nang Imogiri. kula pengen caket-caket terus kalih panjenengan Den Pian yo Mas. Mas kok ki terakane. Alah, Apa? Senengane kok nyeneng-nyenengke wong tuwa tenan. Piye ayo nggo tombo kok. Ah, nang omah yo nglangut. Lho arek yo ana bojone to? Ana. Piye? Aku nek ora dipiye-piye ya kok kedap-kedip. Bu, aku ngono ki, Bu. Ngapa? Ki malam Jumat ya. Sesuk ra njur malam Setu ngono kuwi. Wes, piye? kok tambah bagus ta Den Mas? Tampok ora. Kadha pengen. Kadha pengen. Kumise iki lho. Aja ndak luntur iki celak Ariasan to toprak. Delak ta. Didemek kok ya. Iku aku semaput tenan iki. Didemek kok ora apa-apa. Oh. Ha wong wedok ki sosok ana sing gemes karo mripate, gemes karo kumise. Ha iki suminten ki seneng karo kumismu kok. Wis seneng kumisku. Nggih to Den Mas. Mboten Ning mriki. aku ora setuju nek karo kumis. Mergane Aku lunga mesti seneng karo kucing. Kok saged to? Aku misen jentar kae ya. nah, duduke kumismu sing jentar ya ana ta? Pundi Den Mas? Pripun wis? Dudono kumismu sing jentar rak ya ana. Enten apa?
Ono dia. Pundi? Ning ngarang-ngarang. Mboten mriku. Wong aku ya nek dibuka ngono ki ya wis padha. Piye diajeng? Kok diajeng ten. Aja kaya ngono kuwi to. Mboten napa-napa to, Den Mas. Gek edano. Ya wis ya. Suminten gandrung sik. Oh iya, gandrung. Ayo. Memanismu. Aku ora gelem moh tenan. Oh sikak kuwi men ngontoni kok. Gantine Suminten jenengan. Aku ya ora sudi karo kok. Apa meneh aku siuto. Lanang do lanang kok. Ayo. Cempluke sak ngampet. Eling to dia. Suminten. Sakit mriki to, Den Mas. Atase wong wadon kok kowe dadi ngoyak-oyak pun kakang kepiye to? Eling to, Den. Eling. Eling ya. Den Mas. Eling. Ingah kula. Biyen. Sakit-sakit kalih panjenengan, Den Aku Mas. sak anak kowe. Edan alah nok kowe ndelok. Iki bapakku retok-retok nok. Ora usah ngomong. Oh jeneng pintas kok dadak omong wong omah. Tenang nok. Iki goleke kowe. Goleke mbok mbok eling to. Wanita kok kaya ngono. Mboten ajeng eling kula sampun kedanan kalih Eling eling. Biyen kowe dodol sego kucing. Kok ngertos to, Den Mas? Ayo. Den Mas Broto modern iki kok. Piye? Sabar ya. Kula mboten ajeng sabar kula. Lepoken kok. Sabarlah sayang, tunggu ku pergi. Sabarlah sayang, tunggu ku pulang. Iya. Sabar ya. Inggih Kang Mas. Arep mengo meneh. Inggih. Duh Janes. Darmo kok ya ora teko mrene to ya. Bapakmu kuwi nang ndi to? Ten tebih sekesa. Tadi dangu. Suwe? Nggih. Wah, repot iki. Niki kok Den Mas kok gelem to, Pak? Kudune mboten. Iya ta? Aku ora gelem. Kok gelem? Tak Oh, gelem, ora gelem sapa? Aja gelem maneh. Iya. Sabar ya. Nggih. Aja kesusu. Lakone iso malik ki engko. Sabar ya. Aku gentho iki kudune Subroto, Mas. Subroto iki kudune moh karo Moh tenan Suminten kok. Iki wis tak elingke ket mau ning ra gelem. Ha di weleke ra gelem tak sisanke kok. Eling ya. Mboten ajeng eling, kula sampun tresno. Aku ki ora tresno marang sliramu. Aja ya. Ora becik. Mboten mriki mawon. Mboten ki kabotan Inten ki mboten. Ya. Taratamtu tak
Monggo dahar telo riyen ten Mas. Leneng keri kedawan iki. Telo to? Nggih. Ya. Mangicipi. Aja ya. Lah pripun? Aku urung sah ki. Nek wis sah gelem. Wis ra tega aku. Ra tega piye? Nggonku kalah ya. Kalah piye to? Telane ngomah yo godhog. Heeh. Kalah ro iki ya. Ning ketoke nek nggonku konyor-konyor kepiye? Nek iki Kempuren. Aja ya. Ya. Aja. Niat mengkuwani. Ya. Nanging kula sampun tresna sanget kalih panjenengan Den Mas. Nggonku ning pasinaon wae aku ki urung lulus. Aja tok godho kaya ngono to. Iya. Lungalih sampean sampun gadah Mbak Cempluk. Kuwi kanca kuliah. Wah. Den Mas Broto kok kuliah. Pasinaon lho Mas. Heeh. Kuliah. Sabar ya. Orang sabar dikasih Allah. Ya. Aku ora tresno tenan. Ora. Ojo. Aku sing duwe kewajiban liya. Wis. Dadah. Ngopo? Tukange kenthong edan. Ayo wis rampung di bali Nggih, meteng. Pak. Wis Mas. Apa? Nang jero isih ngoyak e. Sapa? Iki. Wah, iki cempluke kok kene, Pluk. Mah tak nengke wae. Iki sih ana cemplok. Bro. Digandeng. Gede yo. Terus saya cemplok. Ora. Ora wis ganti. Nek Ganti. saya cemplok aku gah. Ganti Herlina. Dapukane apa nek Herlina? Adine Hercules. Lah iki sing tak gandeng herder. Ayo, herder ning sing wis hernia. Ora ana herder kok hernia. Nah, Niki pripun? Mbak Tati. iki eneng pamundutan dipinangkan isih. Napa, Pak? Kagem warga Kalinangka Pedukuhan Bangen pinaringan kararjan sedaya badhe nyuwun lagu Podang Kuning saking Juwarna Raharja Kokap Harga Tirta Kulon Progo lho tanggamu. Kok. Ya lho podang. Engko iki kok lingekake kok remukan lempung kuwi. Nah, Mas. Iki apa dene iki nek kula ucaran Kulon Progo apa iki? Napa ta ndelok sih? Potes apa teh? Oh, geblek. Geblek apa growol? Udu nek growol ora. Ya. Apa? Ketoke gula semut, Boy. Kok isih Gula, Mas. Oh, gula kene. Gula. Kowe wis diokeh ta? Oh, ora wae. Ya meng kuwi kok ndukah-ndukah. Yo arep tok jaluk ora. Bisa nggo gawe wedang. Enak Mas nek niku. Heeh. Nek anu gula semut. Nggih. Apa? Gula semut, Mas. Gula semut iki piye? Dadi kepiur-kepiur ngono, Mas. Nek nggih niku sik khas gula- mriko. Kas. Nek sing ora semut
mlenuk lho. Iki gula apa? Gula mlenuk Gula Jawa. Gula Jawa nek dicithak ngono. Nggih. Iki gula saka semut. Semut, kowe cithakan ra? Apa? Ayo kodang kuning Kodang kuning. diaturke. Monggo kodang kuning. Nggih. Nggih Bapak. Nadyan wujude mung Beksi. waduh. Kene iso. Ayo kon manuk tok kon mah. Sajake aneh ya nek karo manuk. Iya deh. Nadyan wujud temong paksi Aku ora dem. Hah? Aduh, Lah ngegol-goli lah aku wis mangan. pancen aku ki sok gawe kagol ngono kuwi. Aja ngegol-goli to. Ya wis terus ke. Talining broto. Neno Alus manis tur merak ati Dek prangkung Udu. Ngawur wae. agawe Agawe. wasewinggan kala lana goleki si podang Kunir. kuning Neno apa Terus ke. iya iba bunga ngatiku bisa nyanding bisa dadi tamba esuk awan ning ombara doyan mangan. Ya, mangga. Ya. iso awan ning omah wis ora karasan luyuran aku lek isih tak sayang obeng-obeng diterang aku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti
banget. Masih ono jan luar biasa ya. Iya, ora kaya jogetan padahal mbiyen dhek lulusan anu lho, tari lho no. Iya, ning jogete malah saiki kaya India. Ya. Anjir, Pak. Kula lajengaken sinau wonten India. Oh. Nggih. Bareng metu SMKI terus sekolah ning India. India, Mas. Oh, jurusan apa? India. India iki ra ana jurusane apa? Fakultase apa? Kula nika kon ngenek jurusan India. Nggih ngono. Oh, mengenake kok sekolah ning India ora. Nggih kaya juara nggih Mas. Heeh, apik lho. Nggih. Wah, jogetane nggih sip ah. Niku tandange ya elok tenan. Sapa? Tatin. Tandange piye maksude? Wah, sesuk aku ora iso turu nek kuwi. Ah apa ora iso? Ora komanan kasur. Kok iso ora komanan kasur? Aku turu njaba Mas, wedi nek rumah wedok Mas. Oh. Aku nek ra diwarai ra tau marahi kok Mas. Ini nek diwarai? Gelem Mas. Lah aku jujur kok Mas, temet. Wentere ya dasare kok iki. Oh iya iya. Wong aku ki lanang nginang ya. Lanang kok nginang. Loh, biar bibirnya bagus, giginya ompong. Ya. Takone saka ngendi Mbak Ante? Saka ngendi nak? Kula saking Banyuwangi. Oh, Nggih. oh wangi kok. Banyuwangi. Kuwi Jawa Timur no. Lah nggih, mosok Jawa Barat. Lah ra kleru to? Mboten. Oh, nek kleru Ulemi napa ulem? undangan. Undangan. Heeh. Napa Pak De? Oh kuwi Lho nyeluk Pakde. nek karo kupuk dak Pakde terus e. Oh lho. Kuwi maksude kuwi Mas Yono ki arep nyanyi apa arep ngulemi ngono lho. Sampeyan arep ngopo? Piye to? Enake arep-arepan wae. Gak do anteng teng ketip kae. Dipun Pak De lalah piye to iki? Ya kowe mungane nembang. Kowe arep nembang apa? Kok malah susah to? Jawa napa Banyuwangi? Manut, Mbak. Gerajakan Banyuwangi. Sing piye lagu? Karena wengi sing tau sepi. Ya nak, ambek tenan. Apa Pak De? Dibawani. Ayo. Aku kulino pop soalnya.
Kowe kuwi Pop es. popes ngrujuk sirahmu. Ya. Mambiak mayo Angel lho ngono kuwi. Ayo iso wae Dik. Kuwi nek ra ana soke sing kuat ra iso. Njur maksude gurune disok ngono piye? Tegese latihane kok sok lho Mas. Sok. Terus gending belam Mas. Tolong pakai rasa sedikit ya. Jantung ki. Apa wayangan kok jantungnya mblayang nang dindi? nek Banyuwangi pancen ngono kuwi nganggo blong tak blong. Iya ning dilaras. Kaya wong gepyok ember e. Serokke sithik ya. Enak terus kau kaget ya. Aja ketetekan kowe jantan gledak aku. nyeram yai iki tuwa obah wae. Oh bapakku ngawase kono apa njur tuwa ora oleh obah. Lah engko kesel sampean. Lah iya bener ndak kesel ngelek kabeh. Tuwa obah wae. Nah vakum. Iya. Nuswan Apik ora. Wes. Cetha drijine pritil. Aduh, mangga-mangga aku tak lerenok iso. Iya terus. Pianyu wis mandek ora oleh obah lho. Ora. Taburi ya. Pancen kompak kok ora aku kae. Waduh. Awang ketemu lagi iki kok kompak. Ah iya. Agek iki ya. Wis kompak. Matane. Oh arep nyekeli cagak kok ora ngematke. Ah cagake cilik ya, Mas. Untung ora ngebrak nang nggo gambang kowe. Santai ya. Kalem ae. Kompak. Kompak ning boyokku. Lor kidul lalas
Pembunuhan. Cengkoke wis iso nekuk-nekuk. Cengkoke jan. Kaya tong setan. Asal cengkok kaya tong setan iki Halo cengkok. manu Pak Montor lho. Sing mubeng-mubeng kae apa? Iya. Mesti kerep delok ning lapangan to kowe. Komedi putar. Bela. Re. Oh, Aja takon seneng susah sangga tanah indah ku melyaring ku melyaring ku melyaring teman sarinuswan toro. ya, mangga. Yuk.
Matur sembah nuwun guayenge no. Pol gayenge. Kendangane. Marai gok. Lah kok iki jurusan tari kok ora iso joget Banyuwangi piye? Ora Mas, aku mbiyen pas Rawangi Mas ya. Jadi iya. Kendange. Heeh. Kemurweken. Anak Banyuwangi can ngono kuwi kok ya. Aku biyen ngono Mas. Lah piye? Nenone ndlang tutak glok. Nenone nah bilangan. Banyuwangi yo ngeber ngono kuwi. Ayo aku nenen ndlang tutak ndlang udung. Ayo ciri khas. Ning aku biyen iso dek isih napas kulunggan. Oh, saiki sate olonggan. Wis sepuh. Oh. Terus ora iso ya-yaan. Iya, ya ada apa-apa. Ayo wis tuwa kok ya. Angge ning isih yes. Ayo Mbak Ayu genti. Wes apa neh? Ha iya kok ya. Mit klamit. Danyange rebab. Bahaya iki. Bahaya piye? Melirik wae. Aku iki nek pentas ngene iki rak nyenengke to, aku iki mung disanding wong ayu-ayu terus kok. Bahagia. Nah. Ning sing rebab kaya ora bahagia iki. Ora apa-apa ora nang panggung. Turan yo Mas, ketoke bagus aku ya Mas ya. Apa? Bagus ngendine? Ngendine sing bagus sing ngendine? Siapa ne? Aku. Ora kenal aku. Apa? Hah? Ora kenal aku. Si siapa ya? Aku sapa? Ayo. Oke. Siapa tadi? Ya. Bakasan. Hah? Bakasan jadi. Olah. Oh, dong aku. Sapa? Aku ngematke kaya sik garwamu tau ngetoprak tok uyap to. Hah? Tok geret medung panggung apa tok jak padu kae. Aku ndelok YouTube. Heeh. Oh, iki kok toprak. Endi? Delok endi? Terus dari ini. Endi ya? Iya kono wae. Kono wae kono Mbak Ayu. Mbak Ayu aku ki ya dong. Mbak Ayu, bojone Mas. So, Kiswan. Ya. 1 2 3 4. Kok 1 2 3 4 ki piye? Wan. Kiswan. Oh iya. Saka Keskendo. Sing tunggu Keskendo. Saka Keskendo tak anggap munyuk ngono piye? Ora. Awang Keskendo ki kerajaan munyuk kok. Kedek. Ana. Iki ra ana buntute. Ah buntute nyok didelikke kok kuwi. Wis nganggo sandangan wis dadi senopati nganggo klambi arep kethek. Heeh. Ya, Trak. Inggih, Mas. wonten dawuh, Pak. Kiswan Nah, karo Mbak Ayu. Ya sing rukun muga-muga iso untut brantut rukun ya. Apa? sik jelas to nek ngendikan ki ya. Apa kuwi? Sing Apa? antut runtut ledo bebrayan ya. Cah loro, heeh. Aku mbiyen ora nyumbang aja dadi atimu. Ya saiki ora apa-apa. Kene wae golek sumbangan kok. Iya. Inggih. Ya biasa. biasa. Ya iki ana pamundutan saka WA. Ya Pak Tumiyono. Nek ora kleru wae. Pokoke diaturke. Ya panjenengane lagi seneng bajing loncat kok. Iya. Monggo. Semarangan apa ngendi iki? Kok sok tahu banget lho. Aku iki nyok piye ya? Sok kaya ahli gendring ngono lho. Ning jane Buta. bajing loncat ki Parahyangan. Parahyangan kuwi Jawa Barat. Wah ngendi? Ngendi Parahyangan ki? Jawa Barat, Mas. Ayo ngendi? Bandung. Betul, Mas? Ngawur. Ayo ngawur, Mas. Bandung. Om Bandung iki jalan Bantul kono kok. Kono Bandung Supuk, Mas. Kuwi cedak tembi. Ngerendeng. Mandring. Ayo gini apa? Wapal kene ku tau melu nggon kerajinan ya. Oh, kerajinan apa? Gawe setut. Gawe setut salep apa? Salep. Setut ki cathok. Cah ki nek ora cah kuno. Cathok, Mas. Cathok iki Wis sekolulang. Wah iya, Mas. Oh, ngarani apa ikat pinggang kowe setut. Bahasa itu yang asli dikeluarkan dulu, baru dikembangkan, Mas. Oh. Urung ngerti dasarnya kok dikembangke.
Kleru. Setut ya alias Catok. cathok ira kae dienggo mak anu duduki lemah kae. Kae cetok, Mas. Oh. Berarti Cetok ki nek oh, kuwi cetok. wah. Kuwi suluk. Cengkok. Nek sing jeneng suluk ki kudu dicengkok, Mas. Oh. Nek ora dicengkok ora Iya bapakne Mbak Ayu. Titi tunduk kekres. Alah, apa to ya? Iya. Gunung Oh, basa Sunda iki. Kadiek. Apa? Kadiek. Kadiek iki sapa? Kadiek iki sapa? Mreneo. Oh, pinter gitu. Kumaha mengajikan nam cari-cari nama kapang bingung. Apa kuwi? Apa? Saya tak urus iki. Iya. Kumaha cari-cari apa iki mau? Ama ngaji. Heeh. Kuwi kakang ngaji. Heeh. Serban balit. Serban putih. Oh. Kaunan cari digoleki ra ono, pikiran bingung. Oh. Nah, ama ngaji serban balit. Balit naga kapa pundung kakang ngaji kanaon cari naga kapang bingung Sing wedok ya pekok iki. ora digameli ya Pak De ya ora pekok ora olah kene anak aku pekok iki apa kentir Walah. Ki mau lagu apa iki, Pak? kuwi Jabar Mas Sunda Apa? Sunda Jabar. waduh wis Sunda Aku mau ngene kuwi Jabar. Jabar ki Jawa Barat Oh. ini singkatan Oh. Jabar singkatan Nek Jawa Tengah? ya Jateng Nek Jawa Timur? Jatim Jawa Timur kok Jateng? Jatim waduh yes Jatim Mas niki dereng gara-gara kok ngantuk lho Nek Semarang Utara? Semarang Utara? Jakut kok jakut jeglongke Iya, terus. semrawut ya Gunung Sumedang ketunjang dari kita juga tegese mabur neng gegono Pinter e. Ya ternyata iso basa Jawa Barat e. ya Kumaha Damang masih ana? wis damang rong piring piye to Kuwi Damang ki ora madang. lah anak aku pas madang kuwi terus damang Mas ngawur ya Mas ya sian kak terusin Duk Talaga Sakawayana Sangkawayana iki artine apa? Sangkawayana Heeh. kuwi tegese kuwi tembang Sunda Mas Oh. Artine ora tak artekke Mas kuwi soalnya akeh cah cilik-cilik jane ra ngerti to kowe ora apik ora apik ya aku wae sing dikandani aku wae ya kono wae kok rumah saku kok sinden arep tok jak rono terus arep ndi to? ketoke kono ki peteng karo rumah sakit Iya. Trang kicik di apa iki apa Pak De seneng nggon iki tran kicik di tengah gua di tengah gua Ya tau urung kowe terang kicik di tengah gua. sudah Mas ngapa Pak De neng gua ngapa Terang kicik.
Trankicik iki tegese mengeningkan cipta to nek biyen mertapa ning jero guwa. Nah, ora ana kok basa Sundane basa Jawane mertapa kok Trankicik iki cara ngendi. Oh, Trans TV. Apa? Hah? Oh, apa? Trankicik. Oh, Trankicik kok. Tegese apa? Terus ke Iku sik to, tegese apa? Trankicik kuwi tegese jero guwa. Heeh. Biasanya kan ono watu lincip-lincip kan Mas. Kan metu banyune. Terus do tetes tercik. Yes. Kayak banyu apa? Waduh iki. Nah iki jarak soalnya wis umur iki. Ora aku tekan tenan lho. Kuwi banyu sekotok. Untuk Tokmbul. Ya. Dunung na ulah pundung tu disungkur lan sungken. Kuwi apa artine? Ulah pundung turi sungkur. Pundung iki ya kali Cikapundung mau. Kuwi kali jurusan gua. Ngono Mas. Heeh. Kaya nggo cermel wae. Heeh. Kan jurine ono banyune. Ulah kok ana tulisane tu disungkur kuwi apa? Disungkur tegese nyingkur banyu. Oh. Ulan sungkar. Orang sungkar ki sungkan Mas. Oh. Dadi rata wadus ki ya. aku adus ya. Ae kok. Nah, kuwi artine ngono kuwi nek ra ngawur. Kowe mau ngawur ora? Wow, tertib kok ngawur. Tertib. Tadi Tiang ki apa? Tiang ya tiang. Tiang listrik. Tiang listrik bener Mas. tarim Oh. tarim Lho, tarim. Oh, tariem heeh. Tariem. tarim kok tariem lho. Tariem pergi ke pasar nggo payung. Kaya kowe persis. Heeh, Mas. Cakep kono ya. Tarim raga wayana ngancik Kuwi apa kuwi? Aku Raden Baladewa. Nek wayang ngono kae ya. Ulu wedhut koco. Minggat. kukune ndi Wah orane kok kangang to. nek Werkudara rak kukune dawa to Tak nggo nyuwil klembak cuwil. Ojo takon nang. Iki wayah wengi aja takon nang. ya aku kan ora ngerti mangane tekon Ora usah perlu ngerti sing penting dipratekke. Waduh Dimas Gatut Koco. Ora ana sambungane. Wong suluke Sora Sunda kok waduh Dimas Gatut Kaca. Kanana. Waduh Koco wis montosino oo. Weh aduh baremu. Oi Endro mandek Endro, aku bakal ngamuk. Ya bener Endro Mas. Geng napa Pak Malah mengguk. Badulane kok ngono kok aku ya senenge rajam-rajam ya. Sida gara-gara ora Mas. Sida, Oh ya kowe nek batuk Pak. tarima raga wayana Dari Raden Diwayana. Sapa? Diwayana. apa Diwayana wah Sunda kok budek gitu ya. raga wayahna Ya iya wayah ki putu. Putu Rahwana. ngawur Kata Untuk rawana. kok tekan ngendi-ngendi lho Cah edan ya. Pak De to edan Kendir. ya oh Lah dah kedaya.
Ngancik. Nah, jedong nak. Apa? Mancik. Kowe to rak budek to. Ayo ngencik. Ngancik. Ngancik yo ngencik. Ngancik ya beda. Ya nek kowe arep ngencik karo mau tak ngancik kok. Ngencik. Waduh dulu gareng. Kowe iso takon mayang gelem apa? Gelem, Mas. Nang omahku kono. Heeh, lha apa, Mas? Oh ya ben kok. Bisa. Pas Rebo Wagen ya iso takon mayang. Apik ya sip, Mas. Ngene iki lho, Mas. Ha iso. Oh ya, nek kerdus mau isin. Ya cengelmu. Aku kok ngingu wayang kerdus sing nggo apa? Ayo to, Mas. Engko wayange ya ngene iki. Ayo iki lho, Mas. Sip iki. Tabuhi lho. Lah iya. Oh iya. Wayang serius. Gara-gara apa limbukan rok? Ya sewengi kok ya. Sewi ya, Mas ya. Heeh. Duh, rembes. Ning padha Mas anggarane padha kowe. Siap padha. 40 apa 50 to? 50. Itu lemah pirang meter. Atak ngutu gamelan. Aduh. Sing rego 600. Ayo nduk terus ke. Di negara hati Sunda. Saiki nek nganti kowe ora iso joget jaipong wis rasah nganggo titel lulusan SMKI jurusan tari. Ha piye, Mas? Kudu iso. Aku pas pelajaran Sunda ora tau melu, Mas. Kayak terang tak terang tak. Nah, wis kuwi. Aku isane ora gulu tok. Apa? Liyane ra iso obah. Wis kudu iso, Pak. Ya, mangga, ya. Kaya Bali meh. Iki Sunda kok Bali piye? Iya ning wong Bali ki nyok nang Sunda. Piknik wisata seni. Ya. Wong bayar nang Sunda ya sak karepmu arep Ayo ngepruki kowe ya sak karepmu. wong didite dhewe ya Mas ya. Iya. Bajing. Iki sik nyanyi. Ayo. Sik nyanyi bajing ulat kowe bajinge. Ayo. Ora apa-apa Mas cilik tekan ngendi-endi. Iya. Bajing luncang, bajing luncang kastanan. Aduh, abdi Awas.
iso bareng lho nyembah jan iso kompak. Aduh, Pakde. Aduh atur nuwun. Gak kepiye. Waduh Gatut Kaca kena ngopo? Tolong ana sik ta ya. Ora diduetke karo Mbak Elisa kae ben wis teko sithik ya. Ya diaturake mak mengke teruske dhisik critane no. Tansah